nek bareng diselidiki nyapih anak lanang karo anak wedok ki paling angel nyapih anak lanang. Lho ora ya padha ae. Eh iki ora mudeng diomong kok ngeh ya tak chat lho engko. Nek anak wedok ku murung taun penging mimik buke gampang. Nek cah anak lanang rong taun nguange disapih. Lah wis gede-gede sak kameraman ki doyan. Sate anak ora. Mimik ku angel doyan. Kowe ya cek doyan. Joy, kalau aku ceramah tu bareng keluarga tak. Kenal aku bina, kenal aku yang ngono gue macam ni. Kenal apa? Kenal apa? Bareng terus. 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 Ter